Halo guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki desih bar blonjo, terus petet-petet bayem guys. Persiapan nanti buka puasa. Iki desih mau tumbas bayem ki 2 ikat. Arep tak sayur menir. Rencana aku sore iki nyayur menir guys, soale ndek ingi-ingi iki wis bar lodeh asem lompong, terus iki ganti menu sayur menir. Terus sore nggih iki bayeme wis tak pedheti wis sakmene iki mau 2 ikat, engko tak campuri pepaya muda. Jadi ini tak campuri kates enom ya guys. Terus iki mau tumbas klopo ki desih yo bingung arep tak masak apa. Arep tak gawe kolak yo gak duwe waloh, gak duwe labu kuning lho guys, gak enek. Cuma duwe tape, terus gedang rojo, terus telo rambat. Bahannya cuma 3 kuwi, tapi nek gak enek walohe kuwi menurutku kok kaya kurang pas ngono, kurang enak, kurang wow ngono lho guys. Jadi yo golek bahane sik waloh kuning kok iki disimpen ning kulkas dulu. Terus iki mau karo tumbas lombok ijo. Soale lombok jempling lho guys, lombok setan iki harganya iki mahal sekali, mehong. 1 kilone iki pokoknya mencapai 60.000, 50.000. Terus kita tumbas lombok abang sakmene iki mah 2000 guys lho, iki 2000. Terus lombok ijone ya 2000, lombok ijo dawa tapi iki lombok gede. Terus tomate isi 4 ya 2000. Terus teri sak bungkus mau ya 2000 guys. Terus iki lengkuas laos iki mau 1000 rupiah. Jadi ini habis 15.000 iki cuma entuk klopo, terus laos, lombok abang, lombok ijo, terus teri, terus tomat, terus bayem. Wis alhamdulillah kuwi habis 15.000 wis entuk pirang-pirang macem. Dadine ora kanggo saiki tok. Iki jek kanggo sesuk-sesuk eneh nek nuju pengen entung-entung. Terus iki engko tak nggo nyambel. Terus bayem iki engko gathukane kates engko tak jupukno ning belakang rumah ya guys. Pepaya muda. Yes, ngono lah iki persiapan gawe masak engko sore. Dadine wis dipethiki engko nek masak ki ora gugup kabeh. Dadine masak engko jam 3 sore iki wis sedengan. Sak gawe lawuh, sak masak sayure, sak persiapan gawe teh, gawe apa ki dadi engko jam 5 ngene wis siap yo guys. Nang Pak Suning sawah wis 2 hari ini sawah nyemprot apa ya guys. Oh semprotane ning omah. Iki mau ki nek tak takoki gak ning sawahne ya. Jane yo ning sawah arep maculi sing bekas kombinan lho guys. Jadi kan jeluak-jeluak ngono tipake nggih. Ku arep dicangkuli diratakan. Jadi engko nek mlaktor kuwi dadi mlaktor ki yo luweh penak. Luwih gampang ngono. Dadi ora jeluak-jeluak ngono kae. Halah, kabar menyedihkan guys. Ki mau ki Pak Su tangi turu, arep mandi, arep salat duhur. Lah kuwi goleki dompete ning sak greyang-greyang kuwi arep didokok ning Pogo. Biasane nek arep mandi kan dikek ning Pogo kene iki ya guys, ning tempat tempat grabah iki perabotan. Lah iku digrayangi ngene kok ning sak kuwi ora enek. Berarti yo mungkin kecere iki wis ket esuk wonge ndelok sawah iku. Tapi ndek kan gak kerasa. Dadi ora terasa nek dompete kuwi kecer. Lah tangi turu kuwi gruagapan arep adus iki. Lah aku ditekoki gak roh dompetku mak lho, dompet ki ning ndi ngono lho, ndakoki biasane ki ning ndi, ndakoki ya ning sak. Lah nek gak enek ki yo kan bar tangi turu kuwi terus ning etan omahe Mbak Pur golek udara segar kan angin iki sembribit ngono ya guys.
Lah iku di titik rono tante ditekoki Mbah Dok, Mbah Kung yo gak ngerti. Jadi goleki nanggur wong do ngiwangi goleki guys, tapi yo gak enek. Terus tak elingno tak goleki maksud iki dinone saiki apa nganu apa tak kon goleki guys. Tiba etan kidul etan maksud iki ngono son. Mungkin ae posisine sawahe dhisik ku ya kiduletan. Lah kuwi tak kon delok rono ki mau Pak Suwis mangkat. Wis delok ning sawah ndek esuk mungkin ae engko nek isek rezekine awake dhewe ya sing nemok kuwi tetep isek ngekekno awake dhewe Mas. Wong tak hitung iki tiba jek disimpeni wong ngono lho guys, jek diperanteni wong. Dadi niki tak kon delok rono. Engko nek isek rezekine awake dhewe ya dompet mau dikekno, tapi nek wis dompet mang kecekel tangane wong, nek gak jujur wonge ya tetep dijipuk. Tapi feelingku ya gak enek guys, dompet kuwi ngantek men dijupuk wong ngono gak. Ya cara dijupuk iki disimpeni. Ki mau wong tak kon budal langsung mangkat. Langsung terjun rono. Kita enteni guys. Kok nek gak nganu ya gak mulih-mulih berarti ya muga-muga ya guys, dongane ya muga-muga temok. Bisa nganu nek dhuwit iki gak seberapa, nek dhuwit kan kena digoleki ya sing jenenge dompet yo tetep enek sing penting-penting ngono kae ya guys. Minta doanya muga-muga ketemu. Oke guys, kita mulai masak nggih. Iki wis jame wayahe masak ning pawon. Udah jam 3 lewat 10 menit. Tapi menu hari ini simple. Engko desih arep nyayur menir guys. Iki bahan-bahane iki mau bayem 2 ikat, tapi ikatan kecil, bukan ikatan yang besar nih ya guys. Jadi gendelan iki cilik. Iki kita campur karo kemangi nih misalnya. Kemangi ini kita campur karo bayem, iki mau tak umbah ping 4 kali. Jadi tak umbah ping 4 guys iki mau. Terus tak campur kates. Katesnya wombu-wombu. Kayak gini. Mantap ya guys. Terus tak kasih ulekan beras. Gimana untuk ngeko meski jam 11 mau wis empuk. Tinggal selera ya guys. Kadang ya enek sing seneng diuleki jagung nom. Kadang ya enek sing nganggo beras, kadang ya enek sing nganggo tepung. Dewe-dewe nggih, tinggal selera masing-masing. Nek dese iki ora kaya ulekan beras. Jadi rumangsaku ki suwedep ngono lho guys, nek ulekan beras iki rumangsaku lho ya. Daripada tak kayak jagung rasane ya ngono. Nek tepung malah lebih ora piye ya. Rasane iki nek tepung kaya blotongen, tapi nek beras iki nek diulek iki tanpa kemblotongen. Soale beras nek ulek kan mogol-mogol ora sampai dadi tepung. Terus iki wis tak cukno burung, tak ceklekno burung. Oh wis tak nyalakno guys kompore. Terus bumbune kita sepil bumbune juga simple, ora pakai rewel, ora pakai empon-empon sing terlalu lengkap. Bumbune iki cuma garam, terus ya nek penyedap rasa, terus iki tak paringi kunci, dikasih kunci ngene iki guys. Terus lebih nganune iki bawang, terus karo bawang merah. Yo enek sing gak nganggo, kadang wong kan beda-beda selerane ya. Kadang enek sing cuma nganggo bawang merah, orang nganggo bawang putih. Nek dhisik dua-duanya, bawang merah juga pakai, bawang putih juga pakai. Nek mak parti biyen aku diloroi kok nganggo bawang deh kelan menir ngono. Nek aku cuma bawang merah tok ngono. Nek aku kurang lengkap ya guys, kurang lengkap. Soalnya nek gak bawang merah, bawang putih yo gak mandes. Jadi kurang top rasane. Yo tergantung selera sih yo. Selerane orang kan berbeda-beda ya guys. Tetep rasa ki yo piye yo. Masake padha, maksudnya padha menire, tapi kadang yo berbeda-beda cara masake. Ngono ya guys. Mbah Tok kok wis dolan. Apa wis mateng. Ki om ki gawe apa le? Kancing cendilo. Oh, alah. Terus iki sayur lodeh, terong kacang koro, iwak sangit dik sore jek sakmene iki. Iman-iman ki mau bar tak panasi, guys. Sik sak bukonan iki.
blendrang iwak sangit. Karek ngulek bumbu, terus karo beras karek ngemplungno, simpel. Masak sayur menir, sayur bening ki simpel pol. Terus karek nyambel, engko lawoe tumbas. Pesen tempe embus karo Mbak Ida. Alhamdulillah airnya sudah mendidih. Terus iki katese di cemplungno ya guys. Banyune wis molak-malik. Nah, iki bumbune guys, iki mau tak haluskan. Diulek ngene iki nggih. Terus iki ganti berase diulek. Wis cukup sakmene iki ya berase. Engko wis buket ya guys. Diulek-ulek sampai lembut. Ini iki ya selera guys. Kadang enek sing seneng rondok mbrugal-mbrugal koyok meniran ngono. Ya enek sing seneng lembut dilembutno. Terus tergantung selera. Nek pengen agak terlalu buket tenanan yo diben rondok ogol-ogol meniki ae. Tapi kebanyakan kalau pakai tepung kebanyakan okeh blotonge guys. Blotong blomot ngono kae. Terus meleketrek. Tapi nek beras iki gak iso, bukan meleketrek blotong gak iso. Ya soalnya kan ora tepung iki. Tapi rumangsaku ki suwedep nek di kayak beras ngene iki. Daripada dikasih jagung, kuwi nek kanggone dhisih lho nggih. Seneng dikasih beras. Wis cukup bumbune simpel ngene iki ya guys. Engko nek katese wis rada empuk iki dicemplungno terus nangkep bayeme jebur. Wis dadi simpel, praktis, tur yo nayoh. Membuat teh nayoh ya guys, gawe bumbu. Wes iki lho guys. Nek kate kok ngono kuwi nek dompet iki temok ki ndang ngabari sing ning omah. Beras empuk iki. Lah kondi nek entuk beras. Jaluk ya ki, Mang. Ora. Ya jajal ora empuk beras. Lah winem gak tuku sing tunggale kuwi nek nane wis kadung. Entuk rezeki guys, alhamdulillah ya. Pak Suki setiap metu, setiap keluar dari rumah kita tetep entuk enek rezekine. Ya. Alhamdulillah. Muga-muga Mbah Wakini apa kuwi rezekine dilipat gandakan ya guys. Iki dikasih beras dhisik ya Allah. Tek remuk ya Mas. Tapi empuk. Beras iki remuk guys. Beras kolosebo. Oh. Dikei antarane ya enak nek 2 kilo. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih lemah teles nggih Mbah. Gusti Allah sing bakal bales. Muga-muga rezekine jenengan ngalir terus seperti air zam-zam ngono ya guys. Ndek iki metu entuk sirup. Saiki metu entuk beras. Sing dadi mumet neh iki ya perkara dompet. Nah, kowe tenan kan. Kowe mang rak wis tak omongi to. Dompet iki sik disimpeni wong, Mas. Nek ning feelingku lho ya. Pokoke nek tak itungi dinane iki mangi kaya jek dipranteni wong disimpeni wong. Di antara si setan kidul. Nyimpen sing beras. Sing nyimpeni kuwi ya alhamdulillah guys, ya ngarepe sawah dhisih kae sing dienggo mam pas ngirim apa ngono kae lho guys. Ya kuwi wong iki kan apian, wis tak anggap mbokku dhewe. Ya ora duwe anak lho guys wong iki. Nek Pak Suki wis kaya anake dhewe. Delalae kok lha wong kecer esuk nek sampai sore angge eling ngono kuwi lho aku. Nek diseneni iki ya emoh, aku nek mati iki ya mumet ngene maneh mbek kowe iki. Seneni yo gak suka. Diseneni gak suka, guys. Dompet ki yo gak akeh, guys. Isine ki yo cuma 140. Lah tapi sakmono ora sakmono ki lho nek sing nemok wong liya utawa ning dalan apa ora ya wis mawut.
apa ra ya wis murka digawendol wong cara ngono ya. Untung kecere kok isek ning ngarep sawah sing duwe omah kuwi to, guys, sing bendina tak montor kuwi iki sing ngeweki beras iki. Alhamdulillah isek disimpeni, ijek di apa? Mari wong ya wis tuwek, guys, gak cekelan HP. Umpama duwe HP ngono tetep aku wis dikabari. Iki dompetmu keri ning kene, mesti ngono. Wong jenenge wong tuwek ora roh tulis. Ya alah engko ndra goleki, pikirane mesti ngono. Pokoke yes bolak-balik matur suwun nggih karo Mbah Wakini. Iki kates iki wis nganu, guys, medhok. Iki tak lanjut karo masak ya. Jadi tembak kok gedang cuman. Lah piye lah kadung sega kuwi tak cupno kuwi. Lah nek aku tak mulih yo. Ya aja tak seneni tak telepon tak langsung balik le. Aku ki mikirku yo ngene, dolan yo ora apa-apa, nek sing nang omah ki nang dikabari. Wis temok, Mak, dompete ning kene rak yo ngono. Ora nek urung ditelepon ngono kok yo urung. Segane yo sedil engkas Mas ki paling wis kedil-kedil kok. Ya sesuk lah, sesuk wis kadung adang 2 gelas sampai setengah aku. Enak nek 2 kilo kuwi. Pari kala sebo. Cara menawa parine ndak sing piye ya, Mas? Lho iya, nek beras empuk cuma iki parine nang kaya tan Surabaya ngono kae. Untuk dhuwur gabahe parine. Mungkin ya, guys. Wis ayo lanjut masak-masak. Wis alhamdulillah ayem dompete barang wis temok, guys. Yo isine iki yo gak sepiro, tapi jenenge dompet. Ya wis mbuh piye-piyene jenenge dompet iki, guys. Tak ngeplungno bumbune dhisik. Satu terlalu sih. Ya di antara 120 sampai 140 kuwi lho. Lah wong Mbak Pur ki ngene, "Cek njajal nang kok yonge." Engko nek menawa disimpeni lho, ngene iki lho, dompete ra roh panggone ndi kok nyimpeni lah aku ngono. Aku ora tak arahkan tangi turu ape aku. Ini guys, carane bumbu niki ya langsung diplungno jegur. Ngene iki campurane iki gak kates tok ya guys. Gambas kuwi lho ya enak. Waloh enom, waloh kuning kuwi ya enak. Terus apa ki kobot ya gathuk, labu sing isek enom kuwi ya enak. Wis terserah lah, terserah selera masing-masing opae. Jangan menir iki digathukno apa iki enak. Ini iki jenenge jangan menir yo guys, nek dikeki beras iki menir. Tapi nek cuma bayem karo kunci, brambang bawang tok iki jangan bening. Nek ning kene jenenge jangan menir. Lho, kaya ngene iki, pakai bayeme di cemplungno. Wong setiap daerah, setiap apa kuwi desa, setiap kutha dia tetep beda carane ya guys. Beda carane ya beda namanya. Jadi berbeda-beda. Duwe ada dewe-dewe. Dinda wonge nganu, Kong. Kuwi lho apa BB ngono kuwi lho ning sekolahan. Iya jane ya ora duwe. Heeh, sitok lah gak apa-apa. Engko ngerti campur mek semangka kuwi. Mang tak omongi nduk gak duwe seger-segeran nduk engko golek dhewe ya. Oke, engko karo liwat tak tumbas es apa ya Bu ngono. Iki engko ben buka sirup kuwi ya apik. Susune yo ijek ndek dikei susu ki to. Wis nek perkara blewah ne gak sah tumbas, guys. Tante ki duwe wit dhewe, kan om ki nandur ning omahe om kono, soalnya omahe om ki yo adoh karo kene iki. Daerah Cerme. Kok Cerme ndi ya? Omahe om ki Sambung Rejo. Adoh, guys. Wong sengkan wi om wi. Wis ki karek ngincipi rasa. Rasane iki piye tetep kurang asin ya guys, mang uyah iki terus saithik. Wis ngene wis dadi sayur menir lho, seger kaprah ki engko wis. Pokoke wis suwegere pol.
karo karek nyambel. Ya, sambel teri apa sambel biasa ya? Cara enek botoke ngono ya Mas ya, tapi ora tuku cikalan enom cah iku. Menir. Enak mbek sambel apa botok? Mbak Ida gak botok mari. Halah, untuk walang kelu ning ndi Mas kok. Ya ndang tumbas tak sambelno. Lah tapi kengko biduren apa ora? Ora kuwi lah aku. Lah. Wong mangan walange biduren kok ya ngantang iki to. Wong Pak Suki aneh ya guys, mangan kula apa urang rebon biduren, laron biduren, entung biduren, walang biduren. Gak yo lucu ngono aku nek maten iki. Ku mangan ndek nane iki mangan apa kae? Jamur kupenge. Mangan jamur kok alas iki lho, kupenge iso kok patke. So jebobok gede-gede. Ning ndi om enek takjil? Om ya penyekat takjil we. Wes mantap ya guys, lalala. Kayak ngene, engko nek mangan ora wis suweger, seletap-seletop ekoh. Karek nyambel. Otes ki ora apa-apa ya. Gak nek walang otes. Lah tuku walang otes lah. 30.000 lho ya sak mika. Otes. Wis kae request Pak Su, sambel walang otes ngono piye engko aku kadung nyambel. Tapi nek gak pesen ki yo enek apa ora ngono lho ya. Saurunge kan kudune ya pesen dhisik. Tapi batok bidur iki, Cek. Endi? Aku wis suwi ora tau tuku obat bidur kok. Wis gak tau biduren ya, guys. Tapi kan jaga. Adik Dinda gek teko ke sekolahan, guys. Abene iki montore wis parkir. Tumbas apa? Es degan. Kesel, ya kesel teng, Bu. Lah ya poso, ya ijek apa PBB apa ya gesakno ya Allah. Gak kulkas sik ya. Tak kok kulkas sik ya. Oh, ana. Kok racana dulu. Tumbas es degan, guys. Kan dulu racana. Ganti guys, ramuat kayak ini di Lombok EDC iki lumintu guys, ora usah tumbas nek perkara Lombok niki nggih. Nek nane iki entuk enek nek 1 kilo. Sing masak bendino lek ngene iki lho. Terus sak toples. Terus karek Lombok abang kuwi, karek tuku Lombok abang. Lumintu kena nggo masak dhewe, dadi pas Lombok larang-larange iki pas harga mahal kok ya alhamdulillah iso lumintu kena tinggo masak saben dino gak sah tumbas. Sajane kulkasku iki wayahe ngresiki kembang es iki kaya ngono. Sesuk-sesuk ya guys diresiki. Nang atus nduk gak seger nduk. Arek nyambel. Bahan-bahane lho. Waduh Lombok abang lali ra tak jipuk ngene Dik. Dibuka kulkas iki Lombok brambang bawang. Mutur karek ngekeki Lombok abang, guys. Sambel. Wis alhamdulillah, guys. Masakanku wis siap kabeh, wis mateng kabeh. Wis menune. Iki nek sate. Iki es buah. Terus iki nek gorengan dadar jagung karo tempe embus. Tempe embus iki gedene sak mbuh 1000-an iki sak mene gedene. 1000-an. Terus iki sambel teri neh, nek nyambel teri iki mang nyambel teri. Terus iki sayur menere. Terus iki nek blendrang ndek ini, teh hangat, wis lengkap ya guys. Alhamdulillah monggo derek buka poso sing ke 10 ya iki ya. Yang ke-10 guys, berbuka puasa yang ke-10. Semoga semua family online paringi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane guys. Wis ngono ae nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggih, entang dipundhutno, entang pundhutno. Nggih. Gak apa-apa. Ada apa yang kuwi? Virus Iki tak anu. pengen ngalih. Virus. Oh, niku lho apa jenenge? Nek ngarani apa niki? Souvenir. Oh. Souvenir.